Ambune gak perlu sih. Nek tangane luka mboten wani kula. Nggih. Terima kasih. Oke, kembali kasih. Nggih. Iki jenisnya wesine mboten ireng kados sing biyen kula niku lho iki jenisnya wesine memang putih gini. Kenapa kok kudu digoyang-goyang ngeten iki kersane? Resepe merata terus di jempoli ngoten niku wau. Kersane masuk pori-porine warangane.
nek pun nonton warangane murni ngeten iki nggih hati-hati nek ngantek bler kulit nggih kaya cokot ula iso-iso. Bisanya kan seperti itu. Kudu diwolak-walik ngeten iki. Harus dibolak-balik. Jenggakin pulau itu, atau ireng-irengnya butak-butak itu. Lu Mbah Warno nih klaim pun api lu. Hehehe.